ngas gandhana Om Paweh raras renaning griya Kula inggih Kang Prabu mila sakadang nyuwun rawuh paduka Kang Prabu Ndrawati wigatos kula laksane anggen kula sakadang ngunjukaken syukur dumateng ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Karana menapa inggih awit sampun wangsulipun kadang kula Dimas Werkudara anggenipun mentas meguru dumateng Bapa Resi Durna. Duh Kakang Prabu kados menapa ngedaping manah kula sakadang ngantos boten jagaaken bilih Dimas Werkudara saged wangsul gesang inggih jalaran saking pangrenaipun para Kurawa ingkang mamrih pejahipun Nyai Werkudara lumantar Bapa Resi Durna. Mila sepisan malih Kaka Prabu rumaos beja kemayangan wekdal menika dene Gusti ingkang nyipta jagat taksih kepareng ngempalaken para Pandhawa wetah gangsal Kaka Prabu. Nun inggih Yai Putadewa. Kang Raka inggih nderek mangawi bagya awit sampun wangsulipun Dimas Werkudara tetunggilan para kadang malih. Kalih wangsulipun Dimas Werkudara kala wau saya ngandelaken manah anggenipun para titah pitados dumateng ingkang nyipta jagat. Bilih pesti Jodho Wahyu pangkat bondo menika manungsa boten nyumurupi sedaya mapan wonten ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Mila sampun sakmenestipun menyai sakadang lajeng unjuk syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos Nyai. Nun inggih kaluhuran dawuhipun Kaka Prabu Puntadewa. Kejawi menika Nyai kados pundi Kaka Prabu? Dimas Werkudara kula ibaraken kados tiyang nembe wangsa saking Kesan Tebih. Pun Dimas Werkudara mboten ketang namung sekedhik kula pun Kakang badhe nyuwun oleh-oleh saking Dimas Werkudara Yayi. Nun inggih Kaka Prabu. Dawuh paduka mugi wonten tumanggape atur saking kadang kula Werkudara. Dimas Werkudara ana dawuhmu apa barep kakangku? Siadi wis mireng apa kang dadi dawe Kakang Prabu Ndrawati ingkang mangkono mangsa baranggane Siadi atur wangsulan marang Kakang Prabu Kresna Werkudara. Ngestoke dawe barep kakangku. Jlitheng Kresna kakangku. Dimas Werkudara wong gagah piye Di? Aku wis tanggap marang apa kang kok karepe dening Kresna kakangku. Ya mung aja kurang pangapura oleh-oleh kang bakal ndak wenehke iki mengko ora wujud pangan lumrah nanging wujud sejatining pangan. Sejatining pangan mau yen dipangan ing kono selawase ora bakal krasa luwe. Ora bakal keluwen. Kuwi karepe piye Di? Sejatining pangan kuwi wujude piwulang suci kanggo sanguning wong urip kanthi tekaning pati. Pancen kuwi sing tak ajab Yayi. Dimas Bratasena nadyan pun Kakang sakadang uga pengin mirengake mungguh apa wae kang wis nampa kadang para Yayi. Jroning Siadi meguru kalawan Bapa Durna Bratasena